Habis lagu ini nanti foto dulu keluarga besar Pak Radmin. Nggih Pak Radmin nggih. Foto rumiyin monggo. Bibar menika langsung foto rumiyin wonten mriki keluarga besar Pak Radmin monggo. Nggih keluarga besar saking Anom Joyo. Satu lagu lagi. Oh nggih siap. Dari ngumpul siap. Mukyanto berkahe ngidi
Radmin. Pak Di tes enten apa mboten menika? Ije, cek kebak tase. Wah, Ora Dik, ora telas Dik. Sengaja disiapke nggo malam tahun baru. Ye. Ye. tak rewang mati. Sapa sing ora kedanan mripate blala-blala awe-awe kegugah rasa atiku yen anyawang esem lan guyummu. Ya dengan akhir kata wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Mas. Beksane mriku napa mriki Pak De Kumis? Monggo monggo. Monggo keluarga besar Pak Radmin, monggo. Monggo Pak Kumis. Pak De minggah mriki napa mriku minggah mawon? Monggo monggo. Takut dangit tak sayangi anakku sing bagus dhewe. Anakku lanang saben dina takut ya Meru. anak
diaturke ngundang anak. Monggo Bapak.
kalung dadi seni mung sliramu ra bakal blendani wiwit donya nganti akhir mung sliramu sing tak pikir-pikir apa Bos Eko, lagunya apa Bos Eko?